Sampeyan nuturi kula monggo, sampeyan ngandhani kula monggo, ning mangilu karo gitok sampeyan. Kula ngerti sakniki sampeyan dadi Sultaningrat Oboring Jagat titise Bathara Wisnu niku lak sakniki. Apa ora ngerti jaman nom-noman riyen jenengan niku. Nom-nomane Kresna jaman Narayana niku napa kula manggep mboten ngerti. Randal sing ra enak iwake niku Narayana. Titir lor ana begal-begale Narayana. Kidul ana copet-copete Narayana. Lor ana kampak-kampake Narayana. Etan kulon geger ana maling-malingi Narayana. Molimo riyen mang tindake. Madak madon minum main maling sampeyan wis budaya pendak dina. Paradene semuci-suci. Sakniki mang jujur, sakniki mang prasaja aja ngapusi kula takoni mang jawab sing bener. Bakul suweke sing mang tengipun pinten mawon? Pinten mawon? Yaki. Karepe dhewe cangkeme muni sing ora-ora. Ora melek mripate. Iki Oboring Jagat Sultaningrat sing Bathara Wisnu. Kok adake ngetengi bakul suweke. Ora trima rasane atiku. Iki sesembahanku Nata Agung Darawati pundi-pundi karo sak negara yen mlu jagat iki kabeh padha ngurmati. Muni sing ora-ora. Ratu Gung Binathara ngetengi bakul suweke. Aku sing ora trima. Iki tipsi Sang Hyang Suman Dewane Kabagyan. Parandene ngetengi bakul cangkemmu menengo. Burisrawa muni pisan kuwi ping 1000 ora. Neng ndi dek? Ngantem. Ora tak perintah ngantem tek ngantem. Mboten kiat panas dodo kula. Mang pinarak ingkang prayogi. Ning aja nganti kok patene. Kula ngerti negara. Sapa? Sing bakul singkirna Kyai. Ayam Agung Gambuyung. Ana dongeng entek-entek sing menunggu pateh ana panunggul apa dosane dosa ngumpulisa sama aja di ndak kualat labi yo bener kandamu lali sumber kasiwasa tanpa sumber tanpa kabar ngerti-ngerti ngantem karo aku Yaki Sencaki ya uta mripatmu ora ngerti karo kautaman ora ngerti karo bener apa abamu yen perlu ayo tak tantang kaya jaman nom-noman mbiyen ngombe bareng karo Burisrawa kowe pengen brandy brem apa toak ora sudi kaya ngono padu-padune kowe yen ngombe kuat mergo gedhen bedan cangkemmu dhewe ora minggat ora nyingkir hilang nyamu sapa sing dadi bangke